Gusti Ratu, ini kau ngatur. Apa maning sob? Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Ya Allah, setan apa? Wadalah. Ainusha. Anapa? Anong-anong sampean lewat mambar bumi kita kuanapa? Oh, dadi kien tempat panggonane sirah. Ora salah sira ngomong. Namun yakin tempat panggonane sirah. Sapa sebenere sirah? Wakane kita pengen kenal karoran kita konon. Iya. Wakane kita harane kardun. Sapa? Kardun. Kardun? Iya. Apa ora salah sira kardun? Apa sih? Wujude kayang konon arane kardun. Berarti termasuk sandak kala ya sira. Wah, makanya kita rombongan sandakala. Wah, kang ana jumeneng, ana ning gorong-gorong, ana ning pawotan, ana ning guriumaya ke rombongan kita. Oh, ya tapi tulung, sira aja ganggu perjalanan kula karo Gusti Nyikawo ngantem. Nyingkir ya nih tempat ini. Enak bae sampean ngomong kayang konon. Wah, berarti sira sengaja gawe penghalang ya. Or bakane sampean arep napa maksude? Lamun sira bener dadi penghalang, apa beli weru? Bagen kayang kene termasuk pengikuti Gusti Nyimas Kawunganten. Kesaktiane isun wis ana sebrak sira. Wah. Hinggil di tempat iki. Maning sampean siji. Karoh patang puluh orang bakal melayu ngadepi seliramu manusia. Ingat omongannya guru bakal ana rintangan jalukan yang Gusti Allah. Ikulah pitulung pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya. Iya. Alhamdulillah. Gusti Ayu, jika wong ngantem, mene Gusti Ayu. Alhamdulillah, ya, pamaning anakku. Yusuf maning. Ya Allah, Gusti Ayu, jika wong ngantem. Ya Allah, cobaan, pirang-pirang cobaan. Masya Allah, setan apa maning? Kendaraan ini pelet apa? Waduh. Ya Allah. Ush. Ya Allah. Oi. No. Dedemit. Andi wong manusia kanti. Ya Allah. Hei, ki manusia nek. Loh. Manusia. Hari kita bukan pan ketek beruk. Loh, loh, loh. Ada sembarangan sira ngomong. Dudu bae sira ke siapa sebenere? Endi ya kanaka? Lah lagi gulati. Oh, gulati panganan nang kanggo sira? Ora. Gulati anak putu nira? Oh, beli ga. Gulati apa sira? Gulati jeruk ora keduman. Lah lah. Barange jeruk digulati. Dudu sira sepak sebenere. Pengen weru. Ya. Maka kita sing diarani saninten. Saninten. Oh, karena wadon mau sandakala kin saninten. Hei, saninten. Tulung ya. Monia sira bener. Penghuni kenene tulung nyingkira. Aja ganggu ya. Mardian. Mardian. Merubli sembara Mardian. Wah, disangkai bintang film. Tudur pak, jingkir beli nih tempat ini. Ngali gak? Ngali. Singa, disira. Wah, kepengen tak jurus siraknya. Ladalah.
Lamun ia diladeni terus-terusan bakal mangsa wa adrah. Gusti ni kawu ganteng. Nyuwun doane pengen jirna kena setan kin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya. Aduh. Gusti. Ni kawu ganteng. Meneka. Aduh, ya Allah. Eh. Wah, Allah, apa ini? Aku teman setan, ya Allah. Ya Allah, setan apa? Oh, ame-ame celalang kopo-kopo. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Oh, ame-ame celalang kopo-kopo. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Ayo di baris. Sirane baris. Oi, bol. Sirane baris bol. Kukono kukaro arpa kukono. Nanang ini kene ke. Nanang kan komandan beli. Walis. Setan apa curiga apa? Satu. Dua. Hitung-hitungan. Weh. Dedemit. Siluman. Siluman yang aneh-aneh temen. Amanan. Malah kita ya mang ya. Iya. Kenapa sih mang sampean ku rewel temen sisir aku tua-tua ga? Lamun iya kak. Sirap penghuni ke nenek wawuan bayar. Arep liwat. Enak teman sampean kayak ngerasa gawe umay kita bay. Kenalan. Iya amanan. Boleh. Boleh wot je. Ya jare sampean jaluk kenalan. Iya kenalan. Ya ayo. Boleh kono jantali boleh wot. Iya nanti tangan nanti. Iki. Aduh, mambu temen sampean tangannya kok. Mambu yang atas mangan sate ya mambu. Aduh, gaya boy sampean mambu mangan sate. Mau neng restoran. Konon. Iya, ya pantes mangane enak-enak. Siapa sampean arane? Kenalan. Wakadra. Siapa? Wakadra. Oh, Kadal. Betul. Mau si sampean siapa? Adeh. Sing terang sampean ne. Rungo kena. Ya. Anak tulisan ne. Asa an anak. Wakadra. Wah, soak sampean lo. Pengen kenal karo kita. Siapa sih ra sebenarnya? Bahkane kita sing wis terkenal ning youtuber ke wonge ke setan palet. Udah. Ini sih aku sindaran ini setan palet. Iya. Geger onder. Onder abang tau bertuti sampe aneh. Geger under. Di YouTube. Setan palet. Bantu kian. Iya ke wonge ke asline. Palet setan palet ya kita manusia aneh. Ya wis tulung setan palet. Kula pengen kenal karo kita. Ya los ya. Ngomong dewek. Olahraga malam. Satu, dua. Oleh kenalan siapa sih raku? Kaget ya wak. Kenalan. Iya. Bakal kita arane Kabul. Kabul. Aja macem-macem karo kita wak. Kabul sing duwe anu kah? Sing duwe Depok apa kan lah? Kabul sih aku Kabul. Ya, ora duwe Depok ora. Marian kin mah. Kenang apa sih? Kin mah wis melu dagangan ning sandiwara. Kantin wis dadi kantin sakno. Kabul ngerti liwa Kabul wa. Apa ari Kabul? Kabul artine kaiku kami, buliku anak bule. Wei, wa Kabul. Lah lha mugi yengan sira ku dadi mengkeden. Wis dadi bos Depok ya tadi ne melu takang. Ora kapok.
Kapok. Kapok doi ketungas ke Depok mah. Kenapa? Bal panggung torok baik. Wis kapul ah. Karo siram aika kanta. Loh, rewel temen pokoknya blesak ke rewel ya. Wis mang aja basi-basi karo kita. Kita mah wedi ning sirako. Enake mah kono di keropok bae kono di. Di keropok. Wah, itu betul kanggo mangsane kita, Di. Ayo bae. Dadi kaya dene setan sira sing sikil Di. Karo setan kabul arep ngeropok wak adra. Bener ayo Di. Keropok bae Di. Ora bakal mundur. Setelah sira nyerang wak. Padahal wak adra sing arep nyerang. Sarapan bengi kian Di. Wah. Ayo Di sapa sing tangan. Salah siji tek sandak. Rikus ning wak adra. Ayo lamun bisa nyandak kita sok. Kudu salah siji supaya ilang. Bibitane dikin. Ola iya. Iya. Wah. Pasange pembengene ku setan preman wong ngono. Bul. Hei. Lalu kabul. Wah, kabul. Masya Allah, kabul. Sing ngater-ngaterakan esik kaya wah. Iya. Udah kang luar yang eki. La ilaha illallah. Ibaik. Dadi siraku. La ilaha illallah. Setan kabulku nyata siraku. La ilaha illallah. Eh mana jarak kang luar yang cahaya tuh. Wis, bul. La. Sekian siraku saja bolak ayak. Apa sih? Rainnya karo aslinya. Bagus kedok, wis kabul. Mana bul? Mana nih kang lurah? Duh. Ya Allah. Gusti.